Yo. Mantya derajating raja kawuryan awasana ruri
sineblak maruta gegancangan anggegono temah sirna sinapu dening soroting sang Hyang Arka ingkang ngedheng manjer wonten ing madaning ngaratri parandining mangke mapan wonten ing madyaning negari ing laladan sabrang awangun kedaton tengaran kedaton negaring Kalingga ya negaring Linggapura ing kono lenggah Nalendra kemaki wis ana pernahe dhewe-dhewe lamun kethek arane Paragusa Buta Praceka Dewa Wisik Pandhita Peparap lamun Nalendra nang jejuluk nenggih Sang Prabu Supala punika panjenenganipun prandining mangke arsami dhateng piswanipun Sang Reknapati negaring Kalingga ndadosaken kumanggeling mijeling pangandika Sang Prabu Supala ingkang dereng kawedal lisan kedadak praptanipun ingkang rayi nenggih Sang Raden Supali atur kagiat Sang Prabu Supala tansah marang pamoring sukma sinukmaya winaya ing asapi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap-layaping aluya long-lengeng triya mangu-mangu mangunggung kandhuhan riman lena tanpa kanin yen tahan tuluso amangku sandya utama Nalendra ya jagat pangestu Kurwaya Purna jagat Hyang Dede Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Wah dalah. Biar jiret. Patih Dirgayaksa.
Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Sinuwun, nuwun mangke sinuwun. Paduka miji dhateng biswanipun ingkang abdi ing kepatihan pun dirga yaksa wareng kula nyadong dawuh wonten katimbalan punabi sinuwun. Kowe iki ming pati raja sabrang basamu rasa daki-daki. Nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten. Yo, prayoga nulungguhmu. Inggih. Ingkang kapisanan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Tak tampa pati dirga yaksa pangestu tampanana. Sampun sanget kula pundi. Lajeng ingkang kadwi cengelmu melocot. Ping mindho rasa tak basa kadwi. Iki. Ingkang kaping kalih kula nyadong dawuh sinuwun dosa menapa ingkang sampun kula lampahi. Aku ora arep rembugan karo kowe. Nanging ana ing Prajanegara Kalingga, ya negara ing Linggapura iki aku nampa pisuwane adikku Supali. Iki. Sinuwun Prabu Supala nampi dayah Raden Supali nakula nekuli. Patih kowe menenga. Monggo kasumanggaken wekdal sak cekapipun kaya wong sambutan. Ora mengko sikik yayi kadanging pun Kakang adikku bocah bagus. Adikku nggih, adikku Supali. Gawe kaget sotaning jas arasaning atinipun Kakang Prabu Supala. Kok sak mengko pun Kakang nampa pisuwane si Adi, ya kadangku Yayi Raden Supali. Ana wigati apa? Mergo ora dat sabene. Aku ora arep nglece. Aku takon tenanan. Ana wigati apa? Yayi Raden Supali sowan ana ngersaning pun Kakang ya ning Prajanegara ing Kalingga iki. Yayi. Mangke Koko Prabu sewu-sewu lepat. Aturipun ingkang rayipun Supali diagung pangaksama. Ambek bilih kula kaanggep lancang anggen kula matur ih mboten dadosaken suwijining perkawis. Nanging badhe dateng sinten malih anggen kula nyuwun senjata pitulung. Badhe dateng sinten malih anggen kula badhe nyuwun niguh pamrayogi. Nanging mboten dateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Supala ing Linggapura. Iya, ana apa di? Lah kok dadi siadi tawang-tawang tetangis. Yen to pancen siadi duwe gegayuhan mara matura. Mara matura, kowe pengin apa? Tak wujudke. Kowe gayo apa? Tak gayuhke. Mergo kowe iki adikku sing paling tak tresnani, ya senajan to gegayuhanmu iku paribasanipun kakangku dumunggah gunung. Nyemplung samudra aku ora bakal lowel. Aku ora bakal wegah. Inggih. Paduka Kanjeng Koko Prabu Supala ingkang minangka suli ing tiyang sepuh. Inggih Sudarma kula, inggih Sudarma Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula menika sampun dangu anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Kula madeg satriya, kula nglampahi darmaning satriya. Ya, sabanjure nanging nuwun sewu. Limrah-limrahipun satriya menika menawi kagungan tetimbangan. Tegese piye? Limrah-limrahipun satriya menika menawi kagungan sisian utawi garwa. Lah pramila sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula, nulya kula miwiti mangun bale wisma, dawuh palakrama marang swijining wanita. Koko Prabu, walah dalah. Oh alah, lili. Kene. Iki kados pundi? Ora sah nangis. Satriya kok ngember. Nggih. Diulapi iki. Yahene kok ndrejes. Nggih. Dilapi luwe. Nggih.
Nuwun sewu wonten tangan malah damel reget menapa kagungan tisu. Ah salah. Ngawur ah sageleme dhewe. Kowe iki satriya. Iye. Yen mung perkara rabi wae aku sago gayoke. Muni wedokan ngendi? Pira? Kaya ngopo? Sepira? Panjenengan menika lho. Kula badhe mengku garwa wanita menika setunggal kemawon kula sampun cekap. Ngono. Inggih. Kula mboten badhe makani nepsu mboten. Nang kuwi prayoga mergo nepsu kuwi yen ora dipakani mengko malah mung ngombro-ombro. Kula saged meper piyambak. Ya wis. Banjur apa? Sapa? Sapa kok apa? Inggih. Sapa wanita ingkang dadi tetimbanganmu Di? Pun sewu. Napa menawi kula matur menapa mboten dadi damel kuciwaning Tyas Padu Kanjeng Koko Prabu? Ra. Waton wong wedok sing becik, waton wong wedok sing bener. Udu wong wedok pelanyan aku sago gayoke. Nggih, nggih. Menawi rondo ora apa-apa. Nggih. Waton kowe gelem, padha geleme? Nggih. Sing baku ku rak niati supaya ora maju mundur kuwi ora. Ah mengenane niate mboten maju mundur nek pun nglakoni nggih maju mundur. Menengo kowe. Nggih. Matur Di. Ingkang sak mangke kula gandrungi. Kula gandrung kumacelu kelawan putri ing tanah Jawi. Putri ing tanah Jawa. Inggih. Sesilih sapa? Koko Prabu. Nggih. Menika patih gawean kapan iki? Agi bae kuwi. Ora seragam karo kancane kok. Cangkeme ngombro-ombro niku. Aku yo kleru kok ngopo mbiyen tak casting kuli. Mamung sak gereme dhewe. Sopo? Putri ing tanah Jawa sapa? Ih. Inggih menika. Aja ngrungokke omongane patih mburimu kuwi. Tablek lendut sik. Inggih menika sekaring kedaton negaring Pancala Radya. Atmajanipun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Srikandhi. Ya jagat pangestu rayu Bathara jagat. Ya donyaku ya jagatku ya amal-amalku dhewe, amal-amalku dhewe. Wah, dalah. Oh alah Di. Kowe arep mengku wanita wae lakon dadak nyebrang ning tanah Jawa. Aku tak takon karo kowe. Ya kados pundi? Apa ning negara Sabrang apa ning negara Kalingga? Ya negara ing Linggapura kene iki ora ana wanita sing srek sakjroning atimu. Ngapunten Koko Prabu. Nggih. Patih niki nyaket malih kok ambune Hansaplas niki. Kowe nek lara mbok yo rasa mangkat tonjong. Ngapunten. Senes kula, wingking kula. Wah, aku kok yo ngene-ngene kok salah ora. Aja mengku Srikandhi. Iya. Aja mengku Srikandhi. Nuwun sewu. Sampun dados anteping tekad kula. Kula menika namung nyuwun pamrayogi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Supala minangka suling tiyang sepuh. Bebasanipun menawi Paduka mboten ngrumaja dhateng karepipun ingkang rayipun Supali, paripaksa kula bidhal piyambak nggayuh Dewi Wara Srikandhi Koko Prabu. Wah, piye? Wonten dawuh. Walah piye kae?
Adiku mlayu ya kok ora mbok tutke. Lho nuwun sewu nika niku adine sinten? Adiku. Sing dadi kakangne sinten? Aku. Lah sing wajib nguyak niku rak panjenengan. Oh, bedebah buta bedebah. Kowe iki tak dadekke nayaka. Kowe iki ben nampa dawuhku ya celuk. Oh, keparengipun aku ki Nalendra. Nggih. Wenang Murba aku wenang Masesa iki mripat ki gedhe ki nggon. Lah iya iya. Culeke sisan ora. Inggih keparengipun aku wenang Murba Wasesa. Aku wenang dawuh karo kowe. Iki cangkem ombo ngomong sing apik-apik malah ngiguhke ratune ora. Keparengipun kados pundi? Waduh bola ketape, adiku ditolke. Nyuwun pamit. Nyuwun. Kamurkanmu kok ya ora gelem ya wis ora apa-apa ora apa-apa. Aku tak ngalah, aku wong tua tak ngalah. Tak amping-ampingi saka Dirgantara, lananga jurit mudi Supali.
bate-bate gengira rekalaning naga makekean kumambang katon kumawang wisanya manambeki sik manaos sigra marang rinsang bayu siwi watati tek brengsek ora kusik sapa iki soi ketoke satriya tanah Jawa ketitik pawakane cendhek-cendhek ngasih aku lingguh ngisor men iso imbang lek omongan karo bocil iki Dik Dik wis sapa Dik takon karo aku Dian bocil kok suarane gede puber apa ya takon karo aku yo aku luwih dhisik arep takon karo kowe sapa wah bocah mulang sarah iki sajake yo takon aku takon rung diwangsuli kok maksud takon lumrahe wong ketemu ning dalan takon tinakonan oke takon karo aku ya iki keseting nalindring Linggapura ya negara ing Kalingga aku keseting Prabu Supala awadya pulo saka negara ing Linggapura aku tumenggung pecat nyawa yo saurunge dheweke risen tak pecat sithik dadi enteng bebanku sapa kowe Senopati Ndrawati Senopati Ndrawati yo kok mapan ning Pancala sekawit ndereke ratu Gusti Koko Prabu Kresna mapan ning negara Pancala mbok yo mesi wah parat kowe sapa kowe takon karo aku Raden Harya Setyaki Raden Harya Setyaki ya Sencaki wah iki ketoke sing viral candrak tali gocine tewu dlosor ngono kae iki ketoke brengose ya sekepel ngene iki jek kae ayo kowe minggir dalan iki arep tak nggo liwat sebabe apa lan wigatine apa kowe arep liwat dalan kene dudu perkaramu bakune iku ora gelem minggat kelakon krasa dening tanganing tumenggung pecat nyawa parat kena liwat kene waton iso glundungke mestakane Setyaki babu arep apa ara jiwa brahmana begalan brahmana pati kecek kejoting pati kowe apa aku sing tekaning pati maju tak kendangi ora bakal tak tinggal mundur secangka uncat yo delok ning kene lo jual gua beli ora minggat tak kebiri kowe
Mangsane ana kene kowe. Ha. Iya, ayo ambruk. Ha, aja. Iya. Ha. Ayo. Ha. Sakit, Bos. Ayo. Hei. Oh. Ayo. Oh, Hei. Oh, ya. Ora. Oi, cadak sirahmu wae. Oh iya, ayo. Oh iya, awas. Keblongan gong ora apa-apa. Ya Allah. Mainmu kasar. Kerisku nyanroli. Putra lisene yo. Ha. Apa-apa iki? Ha. Aja. Woi. Ha. Oh, ah. Oh, anja. Oh iya, kerismu ya iya. Oh, leno tenan kowe. Oh, awas. Woi,
ora apa-apa. Oh, aduh kowe yo. Aduh ketoke gentenan iki ya. Lo ayah. Kayak atlet lempar lembing. Golek ilenamu warang. Yo antemen dadaku. Yo. Waduh. Ora apa-apa to. Ayo. Hot. Ayo cek kiara kowe. Oh, iya. Bawas kowe. Hot. Gaya. Wah. Karepe piye to iki? Hei. Musuh to iki. Musuh. Sapa kowe? Ruli. Patih Mandura, Patih Prabawa. Kok ratumu ki ora ngopeni kowe lho? Mbok ditrapek-trapekke apa piye? Ora ndudut. Wong ratu kuwi medhit to. Ayo kowe apa aku sing tekan ning Pati? Jelas aku. Lho piye to ki? Perang kok ora optimis, jajal isik. Buyer, gak biasa. Ayo. Ora ngerti tandangku kowe. Sitran kowe. Cing. Bojo kowe ngasih iso keri-keri. Aduh. Tata Gadewe saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan lima ing Oh la tala
sageleme dhewe keparat satria-satria tanah Jawa kok ngawur cak-cakane sawangan iki Ludra Parimuka kowe ora iso ngendhani aku tabrak nuban kowe Karang Pandran style. Woi. Sowo. Sowo kowe? Gatut Kaca aku. Sowo? Gatut Kaca. Gatut Kaca? Kaca. Ah. Ngawut-awut barisaning wong-wong Lingkapura. Sengara iso mateni lan ngundurke marang Ludra Parimuka jajalan. Ah. Manggahan gro sesumbar mawalin bumi goncing malucu kundur katuk
Jumangga hanggro sesumbar oh Bilung kula Bas Kakang pundi sinten Dobleh pun ngacang-ngacang nika teng pikep Ringke di menderekke ratu kondang ratu sugih kok trimo numpak pikep kajenge. Nika niku nembe saya ampun diganggu ampun digiri godho. Saya sebabe teng jaba diontang-antingke instansi teng omah dipisui bojo. Sake nika. Ya wis aja diganggu gugat. Mboten sagedipun ganggu gugat niki. Kados pundi? Tak sawang adikku. Sinten? Supali. Yo. Ora ana ketok glibete. Nadan pucuk irunge wae ora katon. Lah pun namur kawula niku. Lah kersanipun kados pundi? Bilung. Wonten dawuh. Kowe sing tak dadekke pepancen. Lho. Tegese? Kowe tak tandur ning kene. Waduh, mengke nek mboten tuwa pripun? Kula riyen tau mboten tuwa-tuwa. Mengkari muwul-muwul niku. Ora blawanan cangkemmu ora. Kersanipun kados pundi? Wah, aku sak wadopal aku tak nekuk penjalin. Nggih. Rungokno. Nggih. Yen to wong Pancala alok ana maling nggih gage kowe praptawa ning nggone wong surak-surak alok ana maling kuwi oh nggih maling kecekel ngoten to iya kersanipun kowe reka-reka nulungi karo maling kuwi kowe reka-reka ngadili karo maling kuwi oh nggih kan mecah sirane aja kuwi adikku oh nggih nggih nanging yen to ana wong alok kelangan putri ya wis kowe baliya teges gayuane adikku Supali nggone bakal nyidra marang Dewi Wara Srikandhi wis kasembatan oke Bagun apa bagus ngestaken dawuh ya wis kowe tak tandur mapan ning kene Bilung nggih aku sak wadobal aku tak nekuk penjalin badhe teng pundi kae ning pinggir sendang oh nggih ngestaken dawuh nggih wedang-wedangan sikik napa pripun Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing negaring Pancala menika badhe dangu. Yo. Awit nengga dhateng kawontenanipun Begawan Durna. Yo, walah. Lah iki malah ora katon glibete iki nyandi senjaki. Wonten dawuh. Kowe weruh menyang endi lungane Durna? Wau kula uber kelepat. Mboten kecandak. Kapan? Wau. Wancine jam 12 wau. Koko Prabu sak kalian Paduka lan para Pandhawa nebi lelipur wonten kedaton negari Pancala kula nguber Durna sebabe tok uber diutang kalih kula
Bola-bali Sencaki karo Durna ki perkarane ming utang. Mula singitmu ora kira-kira Sencaki. Ya iki. 10.000 gedhe. Nggono iso nggo ragat. Ragat apa? Gawe kandang. Kowe iki senopati derajatmu kuwi dhuwur kok menurutmu gawe kandang. Yen kandang sapi, yen kandang sapi ora apa-apa, pitik. Waduh. Kowe iki senopati tanganmu klina ngantemi wong kulina wisuh gethihe mungsuh pirang-pirang mosok wing trima arep wisuh BR ya. Kresna ki ora usah melu celemungan to. Nggih tombo sayah kok Prabu. Banjur karepe Siadi piye? Gandhenganipun Kakang lan Siadi bakal suwe mapan ana ing Praja. Negareng Pancala banjur kersane Yayi Kresna piye? Monggo sak mangke kula kanthi sareng-sareng. Monggo sareng-sareng ngono. Iki monggo sareng-sareng tumuju dhateng Pakuwon. Sak mangke sami ngaso awit sayah nyawang kawontening kados maten wonten Praja Negaring Pancala. Ka Prabu Pandhita kang kinarya wangsit pindha kembang ngisep madu sarining tawang medharna ngelmu kang sanyata mangkuliring kasarajanan ya wis Kresna. Yo, aku manut marang apa kang dadi pamrayogane Yayi Kresna? Ya Yayi Ndrawati. Yen ngono ayo dikeke mangsane digelak mansine. Enggal-enggal mapan mancing ning Pakuwon. Monggo Ka Prabu kula dherekaken. kayune para sejati pangira jagat godhong kinarya
Prayoga